Iki binari ngono jembar rezeki. Amin. Dengar nol jembar rezeki kok yo pendel kape nopo boten turun. Sing prawan rondo muka muka cepet nang rapi oleh Mas Mukti. Sing tua tua muka muka cepet nang mati. Bisa dengar ngomong tua tua maksudnya cepet naik gaji. Jadi biar yang tua duluan. Ya. Bareng-bareng sing tua-tua muka-muka cepet budal kami. Salatullah salamullah go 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 ala ada yang maghrib, subuh, maghrib. Rata-rata kalau di sini maghrib, kalau di Indo itu sholat subuh. Iya benar, kalau di Indo itu sholat subuh. Padahal sholat subuh itu cuma 2 rakaat, tapi beratnya minta ampun. Kalau benar-benar jenengan sing rawon iki biasa sholat 5 waktu coba. Kalau kepengen tanglet niati sholat subuh, ya apa sih? Nek gak apa ya berarti gak tahu nglakoni. Sinten lah ya sing saged? Kanjeng yen kula paringi kaset. Nah, saged, monggo. Salat subuh niate yang napa? Tomat nggih. Nggih. Niki buktine biasane khusuk salat subuh. Niate terus pundi? Iya, Pak. Usoli pakai sugih karena rokaten dengan ini dipirangkan usoli fardu subuh kiro keyunga temi kok iso ro keyunga temi di elok-elok no usoli fardu subuh kiro rok ata ini kok ro keyunga temi dari gak jelas belas no rok ata ini dua rek. Pokoknya jenengan saged nglampahi sholat 5 waktu. Yuk nopo mawon sholat saged dilampahi. Insya Allah jenengan masuk swarga. Liwat pundi mawon malaikat boten wantun nyegat. Dadi wedi karo sampean moro mlebet menae. Sopo mlebu mule? Aku. Biasa sholat. Masuk sing nomor kali. Wa shomat syahroha. Poso wulan Ramadan hati-hati nggih. Kalau ini lah bulan Ramadan terus Syawal terus Allah saat ini besar saat ini Muharram pun
Salat sedaya mantun ngoten pas kono wingi bulan Ramadan poso Ibu nggih? Nggih. Poso sedaya 30 hari? Nggih. Janggeng-janggeng. Bolong-bolong. Jujur mawon, nggih wonten sing sampe 30 hari bahkan 35 hari kebelas-belasan. Tapi insyaallah rata-rata mbak-mbak nggih kata sing bolong, enggak ada utang nggih. Nggih. Mboten napa-napa pokoke utange benjing dhe sahur sak durunge poso nggih. Benjing poso utamane biasa bapak kudu dilampahi bulan Ramadan niku sing nomor kali syaratnya. Syarat nomor 3 wa ato'at zaujaha taat tenggene bojo lanang aja keliru bojo wedok ta'at wa ato'at zaujaha basa rapi taat manut tenggene bojo keliru lanang-lanangan lho ya. Lanang temenan maksude wa atau azzaujaha menawi jenengan ibu-ibu pun gada garwa ten griya kudu taat ten gene tiyang jaler. Termasuk kados ngeten iki jenengan iki bantu ten gene tiyang jaler. Jenengan niki masyaallah tepi-tepi saking mriku nyambut damel. Sing jalan jenengan ten mriku kantun ongkang-ongkang kali rokaan ngombe kopi. Niki termasuk jenengan niki taat ten gene tiyang. Muga-muga jenengan taati dipun rami kalian Gusti Allah. Amin. Niki termasuk jenengan taat sing berat. Kula sanjangi nggih taat sing enteng. Kula dodoaken purun apa mboten? Taat sing gampang sering kula critakaken. Pokok benjing jenengan wangsul dipraktekaken nggih. Amin. Bojo jalere jenengan bah niku ndugi sawah, ndugi mancing, ndugi ngarit, ndugi kantor, ndugi pundi mawon. Menawi wangsul tenggriyo langsung disalami nggih dipapangi. Nggih, nate salaman. Mboten nate. Ya Allah, padahal iki syarate mlebu swarga taat tenggene tiyang jaler. Contone tiyang jaler jenengan menawi mantun dugi mancing utawa dugi kantor utawa dugi ngarit wangsul langsung disalami nggih. Salaman tok kali tiang jaler duso-duso jenengan mulai ujung rambut sampai ujung kaki ki krontok sedaya krontok lungge di ngapura kalian Gusti Allah Allahumma nopo male mantun ngoten jenengan salaman terus dicium lungge dicium tangane nopo male pas mari sama gurun jokotor kabe tangane wireng niku padha karo ganjarane nyium hajar. Soale panane ireng hajar iku atine watu, asu watu ireng. Dadi apa menawa iki ireng ya kaya hajar asu kan. Mong gedhe dicium. Niku ganjarane padha karo nglampahi haji mabrur. Taat tenggene tiyang jaler salaman dicium tangane. Iku bodoh garu haji mulak manjenengan nek kepengen haji cukup 10 juta benjing kali kula kula jak mantuk teng Indo ketemu tiang jalur bodoh jangan langsung salaman mabrur nengke saistu dikandang timbangannya jenengan saniki antri 25 juta sampai nunggu 17 tahun lagi repot nge luwe gampang monggo benjing derek kula kali Mas Muji kula teraken ten griya mantun wonten jenengan praktekaken Pak monggo tak ciumi tangane sampean lho niku nembe nyium tangan lha upamane nyium kupinge ya napa bukarone mboten napa-napa dicium kupinge setunggal mawon niku ganjarane 40 nek cipi kacep iki berarti 80 lah nek bengi terus mek ya karek gunakno kalkulator. Niku contone taat tenggene tiyang jaler. Ngoten nggih? Niku syarat nomor 3. Syarat nomor sekawan. Malik bukune. Iki sinau wis ngrepek. Nomor sekawan wa hafizat farjaha. Ngerekso diri tepi saking keluarga. Oh nggih, Mas sing gantung dikeken berdiri kula sing lungo, kula enggak pati kanggo. Oh ya. Enggak usah. Oh, jamaah.
Kalau Ustaz sensitif. Iya. Moga Ustaz. Jamaahnya. Nah, ya ini kan juga jamaah. Kok sidang sidarian iki kok jagalah dirimu, jangan kau serahkan kehormatanmu. Oh, adikku yang manis, jagalah toren dirimu. Jaga baik-baik Mas Puji ya. Jaga baik-baik wa hafizot farjahah. Tepi saking griya, tepi saking keluarga, tepi saking bojone nggih dijogo. Menawi jenengan pengen masuk swarga gratis tanpa tiket, kedang jogo sekawan iki. Setunggal napa? Salat. Salat 5 nomor kali. Bulan Ramadan. Nomor 3. Taat tenggene wani. Nomor sekawan ora jelas blas. Nomor sekawan jaga kehormatan. Nggih, jaga kehormatan. Nggih, dijaga kehormatan nggih. Insyaallah niki dawuhe Kanjeng Nabi sing rawes tuwa ya ten mriki niki njenjing masuk swarga bareng-bareng. Amin. Sampai-sampai moroh malaikat sekawan. Lho niku wau syarate sekawan sakniki nggih wonten sekawan malaikat sing rawuh ten dalem me Kanjeng Nabi janji. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Israil. Malaikat sing paling keren malaikat Israil. Paling keren dhewe nyabut nyawane sampean amane nakal-nakal jabut. Malaikat Israil. Malaikat sekawan. Lalu nggih wonten sekawan sakniki wonten sekawan malih. Iki pun tiga kurang setunggal. Malaikat sekawan niki sowan ten gene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat sami janji nibaaken janji ten gene Kanjeng Nabi. Ya Rasul, kula janji wallahi dengan kata-kata lalu qasam artinya demi Allah. Poko umate panjenengan sing rawo injing niki ten potresil purun solawatan kali Mas Muji pulun zikir purun ngaji bareng-bareng benjing masuk tenggene swarga sedoyo. Kanten disuwunaken kalian malaikat Jibril. Lho niki janjine malaikat Jibril niki wallahi demi Allah, tallahi demi Allah, billahi demi Allah. Pawo kosam bak kosam tak kosam. Malaikat Jibril iki sujud tenggene Gusti Allah ngeten terus. Sujud tenggene Gusti Allah nyuwunaken ngapura panjenengan sedoyo sing rawuh mriki. Malaikat mboten tangi-tangi saking sujute selagi dosa njenengan dereng ngapura kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Purun apa mboten? Purun. Tapi njenengan mboten usah nyuwun ngapura. Sing nyuwun nang ngapura niku langsung malaikat. Malaikat. Kalau sing ngapal jenenge malaikat. Malaikat. Tugasin apa malaikat Jibril? Menyampaikan. Di wahyu. Lah menyampaikan wahyu. Malaikat Jibril janji tenggene Rasulullah, tenggene Gusti kita Kanjeng Nabi, wallahi demi Allah, pokok tiang sing rawuh ten mriki sedoyo pinter mau sholawat, zikir, ngaji tenggane Gusti Allah benjing disunakan ngapura sedoyo. Amin. Niku nembe malaikat setunggal janji ini katus ngoten. Malaikat ingkang nomor kali. Malaikat Mikail. Malaikat Mikail tugase membagi bagi. Malaikat Mikail membagi rezeki piyambake nggih sowan teng gene Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah ya Rasul, umate panjenengan sedoyo sing rawuh teng gene potresil niki, sing remen selawatan, remen zikiran ngantos mangke mantun, benjing pas wektu mlampah teng gene ora-ora maksa. Panase luar biasa srengenge ne mudhun, mantun wonten ngandhape niki terbuat saking
gini ku saking panas sih. Duh, ngoten iku benjing dipayungi kalian malaikat mi mulakno iki jenenge ya payung selamat. Dadi benjing teng akhirat niku wonten payung jenenge payunge malaikat Mikail. Wakola ada yang mengatakan benjing pas waktu ten oro-oro maksar ditangi akan jenengan setuwaya saking kubur mangkit diparingi inuman saking tlogo kausar. Jadi untuk ngene suwargo niku wonten tlogo namine tlogo kausar benjing jenengan dipendetaken sinten tiange sing mantun nginum toyo saking tlogo kausar sak lalase pun mboten ngelak. Tapi benjing cara sak niku umpamane malaikat Mikail niku dodolan toyo dinum ya iso-iso sing dodol es ra payu. Lho bener malaikat mari nginum langsung gak ana sing tuku. Wis gak ngelak blas rasane. Ya iso-iso malaikat Mikail saingan karo sing dodol es nduk. Niku lho sendiri story. Lah niku janjine malaikat Mikail. Nomor 3 malaikat Israfil. Tugase napa malaikat Israfil? Dodolan trompet lho. Tanggal 1 menjing Januari dodol trompet. Malaikat Mikail bagian niup sangkakala. Lho Pak kok Mas Zani basak niki terus laopo? Wong niup sangkakala kan benjing pas waktu hari kiamat mantun ngoten bangkit dari kubur. Sak niki lan opo? Ya kula jawab, sak niki malaikat Israfil iku nyerbeti trompete. Soalnya trompete kan gede, ceke gak ngeyen ngenteni perintah Gusti Allah, akhirnya digosok. Gawo kiwi, ceke resi. Berarti benjing pas waktu nyebul trompete niku lancar prat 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 prat. Kira-kira umpamane kok ngeyen ya unine ya prat. Prat. Akhirnya ya ono sing mati, ono sing urip, ono sing mati. Berarti saiki setuju malaikat Mikail kalau wingi kula SMS sakniki nyerbeti trompet. Loh, janjine malaikat Israfil tenggene Kanjeng Nabi benjing umat panjenengan sing rawoten potresil niki pas waktu nguwot siratal mustaqim trosil iki kula ngiteri nate mriku. Lawandhep maring ngono tipis iki kados rambut. Alus wandep terus ngandape iku menganga. Loh, liwat mripun nek sampean dhewe paling yo mboten saged. Tapi berhubung jenengan rawuh injing niki temriki benjing digendong kalian malaikat. Malaikat. Kang sing ngrateno rek. Ngrateno wong ganteng kok ana. Aku melok muleh ngomong. Isin aku. Rapati kanggo. Ini kita nih artis mbak barang gratis. Niku dawuhe malaikat Israfil benjing jenengan kuat siratal mustaqim bakal di gendong. Jenengan titeni niki, jenengan titeni, jenengan tulis. Kok janji jenengan rawuh mriki merhatekaken kok gak digendong jenengan laporaken. Tak kandakno Mbak Surip. Tak gendong kemana tak gendong enak toh mantep toh lu biasa es tuh lah terus gendong ya ada apa Mas Zani ya karo bodoh gak tau digendong paling ya gak digendong ngarep ya digendong buri ini guyon tapi temen saya itu jenengan cakep benjing pas muat siratal mustaqim sing rawon iki setuwoyo digendong kalian malaikat Israfil bagian dodol trompet jari tengah. Nah aku tak kandak no. Malaikat sing nomor sekawan, malaikat sing paling keren diantara nih malaikat-malaikat jenengi malaikat Israfil. Falfil toh ayo cacat sing mantep malaikat Israfil. Ini kalau sulit tak ciri malaikat apa nah tak kandak no. Gulinan dewe ta. Malaikat Israfil. Ku malaikat sing paling keren. Tentunya niki kabeh niki ternyata digoda kabeh kalau malaikat Israfil. Pokok janji kenek langsung eok. Langsung meninggal.
janjine malaikat Izrail tenggene Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah, kula janji tenggene jenengan-jenengan tagam benjing. Umaten jenengan sing rawuhen potresin niki, sing seneng kalian maca selawat, seneng istighosah, seneng ngaji, benjing pas waktu badhe nazak, badhe kapundhut ruhe. Kantuke mendhet roh niku kalem-kalem. Kados anggenipun njabut nyawane para nabi lan para rasul. Allahumma amin. Remen napa mboten? Kan kathah tiyang nazak iku moro-moro megap-megap ini. Sampai pirang-pirang dulu kadang mboten pecah. Lah susah to nggih? Lah kersane jenengan iki benjing dicabut kalian malaikat Izrail kanthi kalem-kalem koyok dene nyabut para nabi, para rasul, jenengan kedah burun mau sholawat, jenengan kedah burun istighosanan, jenengan kedah burun ngaji kados ngeten iki. Secara otomatis benjing jenengan akan dicabut janjine malaikat Izrail kanthi kalem-kalem, berarti pecah sing kados ngeten iki namine pecah husnul khotimah. Husnul happy ending. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah. Kali mudun kendek monggo bareng-bareng kula riyen nggih. Ya Allah biha, ya Allah biha, sing banter to biha. Wah kurang gowo ayo pede sing banter nggih. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah. Wajib dipun kunduh roh saking rogo niki kanthi dalam keadaan husnul. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Ya Allah biha, ora biha lho ya. Biha bak kasra biha pateka. Mocane biha. Tapi arek-arek sing nakal-nakal mocane biha. Artine ya Allah biha, ay ya Allah, ay as'aluka biha bisa'adah. Ya Allah kula nyuwun
nyuwun ing panjenengan bisa ada mugi-mugi urup kita niki dipun paringi bahagia. Amin. Saat iku artine bahagia. Iya, bahagia untuk donya nek bahagia ten. Ya Allah biha yang kedua ai as'aluka biha bisahada. Mugi-mugi sak wanci-wanci kita dipun pundut kalian Gusti Allah kanthi mati syahid. Soalnya kan jenengan termasuk berjuang demi negara Indonesia nggih, demi keluarga kita yang tercinta di rumah, temriki sak wanci-wanci mugi-mugi dipun ganjar kantos ganjarane tiyang mati. Ya Allah bi husnil khotimah. Muka-muka terakhir kanti keadaan happy ending. Allahumma amin. Dipun monggo macem kiblat sedoyo mangke matur istighosah insyaallah dipun terengaken kalian Mas Uci. Kalau dulu kan ada Ustaz Uci nggih almarhum sing ganteng, sakniki ada lagi Ustaz yang lebih ganteng daripada Mas Uci yaitu Mas Muci. Kenamaan yang ngini lho, wah udah lupa nih laporan kali pulau terus pun riset laku nih aku rapat aku rapat aku rapat aku rapat itu bahasa Jawa nih menit tak jak selawat langsung ya Rasulullah salamun ya Rafi'ah ni watara tim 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 langsung laris kasete. Dipun monggo istighosah riyen nggih kersane lengkap mantun-mantun.